ucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Nek nomripatmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkura Raden Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedela. Moh. Alah, moh. Sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu, ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki, aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe, ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep meladeni bendara-bendaramu. Nun nggih ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke Ndara? Kula inggih ngabdi pun Semar nyadong dawuh, Den. Gagang Semar, kula wonten dawuh. Ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Nayantaka. Jernatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma kusum lan sakadang kadhian rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane tumraping para Pandhawa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, praptaning Nata Ndrawati ana ing Karang Kadempel. Aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana kaprapting negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarepun ing Karang Kadempel. Mula tumuli Nata Ndrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darma Kusuma sowan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi, Kakang, ngemuti lamun Nata Ndrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela. Nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Dharmane Kyai Semar minangka pamong ingkang momong lawan Nata Ndrawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jengkaring Kyai Prabu Darma Kusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar, semoga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darma Kusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa? Baladewa kepengin mirengake marang sabdane Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen mengko apa ngrembug ana jroning padukan Karang Kadempel iki
lereke marang kabecikan Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Nyai Prabu Darmakusuma Kyai Nayantaka. Matur nuwun Den, matur nuwun. Kula niku gumun wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten Janaloka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene peranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggali kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggali kaya ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ngateten ati suci pepayung budi rahayu. Monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni. Adan saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan boten, sampeyan pun dadi nalindra, pun kekucah brana picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling karo kawula sak padukuhan Karang Kadempel, sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye ta uripmu, piye ta kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh mesti diketok-ketok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh diketok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Lah niki lho sing marayati kula kelara-lara. Kula niki meng kawula. Lah kok dadi pepundhen-pundhen Pulo Pandhawa tasih emut dhateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sakiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to Den. Iya, Kakang Semar bener. Apa ingin dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasamunipun Ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning dat Kang Murwegat binerkahan juwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara? Kakang Semar supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Niku langkung prayoga, Ndara. Monggo Purbawasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, tembang rawat-rawat ngudi tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talinganing sun. Apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang,
Maradyagi wangsul ana pitakoning Nalindra Ngamarta iki Kakang Semar. Mangke riye? Niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula lajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumuli ana peranganing Punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing ingsun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning Nalindra Ngamarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka. Apa pancen bener kaya mengkono? Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon, Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah. Pandhawa ora bakal owel, mesti sak biyantu marang Kakang Nayantaka, nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ana ing Karang Kadempel. Tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya? Apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong? Apa wangunaning bali desa? Apa wangunaning bali wismaning para kawula? Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyaine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun, katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku, Kyai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar? Gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing indah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku ling ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah-sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to Mang Penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa, Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula, kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake rek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang manca negari, tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani.
Iya, Kyai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karangkadempel niki. Sing kula gawe rukun Karangkadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan dadi rong kecamatan dadi 5 kecamatan terus dadi sak kabupaten dadi provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten nendak negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dhateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten elok? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat Kakang Semar nganti cumengklungen nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta. Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Wih lah dalah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta. Ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku njangkung kersaning Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga njangkung marang kersaning Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah Semar, nadyan aku mbok dawuhi njegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake. Aku saguh. Matur suwun. Tentrem ati kula. Wah kaya bapak iki nek semune digayuhan kaya ndara-ndara kaya krasa ya terus. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha ta, Tru? Ha iya. Wis lereran kok, Tru? Wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lereran ora. Ha iya. Gumun aku ya gumun kok ora. Kowe iki meng anu tenenge. Ngegongi ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar, aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar, aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar, aku tok kon njegur segara, aku ya manut. Kok Ndara Werkudara ki ora tau adus wae. Ora tau adus, arep njegur segara iki maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuhane bapak sing dikendikake mau iso kasembadan. Bapak nek muni ngono kuwi, wo itu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese itu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra. Oh, piye? Apa ora gleleng? Pak. Sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku, Pak. Nggonamu ngopo? Wis nggon aku kuwi perangkate jan ora sik.
entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula. Ngono lho. Dadi potonge arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge? Kebahagiaaning para kawula. Nek kebahagiaan kok dikethak-kethok lek arep bahagia sok kapan kawulane? Iku kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngono kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik ki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti, ora wani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tak cek. Iya. Cek bilang totung. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tak kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedange ngetokke. Engko sithik, engko sithik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat e? Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih, Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to? Ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ngopo? Ora usah repot-repot Bagong. Aku wis sanggup bioglas. Wah, gaya. Minuman kesehatan. Ndara-ndara iki ora mung cukup wedang putih to ning bioglas. Engko darane tawa lho terus ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabeya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabeya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya isa gumregah sengkut gumregut bangun Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Kundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niki wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Ya Semar, aja kuwatir, Pandhawa tansah njangkung marang kersaning Kyai Nayantaka. Kakang Badranaya iki kok malah ana Nalendra sandhangane ting Srimbang ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa? Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandhangane ting Srimbang ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi, sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk kalit kados mekaten menika. Oh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu? Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih, kula menika Semar Badranaya, Dudha Manangunung Bojogati, Juru Dyah Punta Prasanta.
Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, wah tobat. Monggo ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lha mung wujuding kawula cilik. Monggo iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wis maning kawula cilik. Wah, dalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Yo, dasar Kepuranyata. Kenceng manis wae kenceng. Oh, Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Gusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar Drajating Batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalindra. Saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuwatan apa? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat lho. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare Ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Monggo sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arep majang celeng ya sakarepe. Arep majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu. Aku nyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Dendha ana ing negara ing Bata Sarimbak. Kawulaku melek-melek ya mudhara. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa pemain bal Pak. Turu apa reng? Ayo mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk penak banter. Iya.
Wah, edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu, sinten wau Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku dikeman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang loro sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh yang padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Aku entuk sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen ta ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Mbata Sarimbak ya prajaku. Mar yen kowe kepengin njaluk pituko napa kowe tak boyong ning negaraku sedina wae kowe njaluk dibayar apa tak bayar pirang miliar pirang triliun tak bayar kenceng ora-orane nek tak cicil tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Ya. Jarikmu wis ora wangun dienggo. Ganti jarik sing prada Mas. Aja men suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumama, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita. Ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbata Sarimbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngruda paripeksa lawan kowe. Aku ngruda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kademen tak bumi angus legane atiku. Sowoy aku ngucap bumi angus karang kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Rek nomripanmu gatena gobokmu.
putrane Ndara Werkudara Raden Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedela. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedhakan iki aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kajembel. Kapolsek kok botonan soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet apa? Mbone ora iso crita iki rasah crita bong ya. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet-cerewet? Menengi lagi ya tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kajembel. Karang Kajembel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karang Kajembel ki tanah kelahiranku. Aku lahir nang Karang Kajembel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kajembel. Sing wajib aku iso njaga Karang Kajembel. Nek ana wong sing arep ngosase Karang Kajembel, arep gawe geger Karang Kajembel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena. Bagong ya Antasena. Ngapa to? Mbaya santai ora? Wah, Antasena dapure kaya dingklek. Rupa kok kaya dingklek ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklek. Tenan, aku nek dilingguhi mangap aku. Iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat, dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kajembel do mapan ning Karang Kajembel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nah umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kajembel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter ganti gayan. Kaya apa aku sing bakal tekani mati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kajembel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Udah ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tak antepi kowe nandhang karo Bagong.
Lah Kresna guyu apa? Bagong ini lho. Latri nyawang nesu kok sakerepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenane. Arwane karo ponokawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Mudar kabeh mungsuh Bagong. Dadi aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Wah. Ora ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajae sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangka. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora akon. Kula mboten kula mboten akon sampean. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba aku, "Ndara, niki mang tendang." Iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jama-jama iki dadi bablas. Iya. Menika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku ponokawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, iki yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dan ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni Bagong. Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok reng.
Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa Bang Witru udan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Lah kok gagap-gagap to. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso ngrampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Gong, nek krungu lho, kurang ajar ora, penyakit ora, tututane lho. Aja rasa. Aku padake cajire iye. Dianggep aku wong wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saidan kok. Ora tututi. Gong ora saidan, ora sah. Gong ora sah. Ora merasa dinono lho, ora sah to. Sabar. Karo Bendoro kok semen ana. Aman ta, Tru? Mangkel aku. Guguk karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku yae, Tru. Ben ora. Ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Mau tak tutupi iki ya ming kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindakipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane saiki do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih Ndara. Iya pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong njaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Ya karo calo karo Petruk barang ya, Tru. Ayo. Lah engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar ngestoke dawuh sawontenipun lho Ndara. Daranipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis Pak. Syukur. Jangan lombok. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak Pak. Apa iki nggo aku lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya, wis ora apa-apa. Monggo Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarwi sesanti kamulyanipun mugi tansah manggya yuwana. Iya Kyai Semar. Mangga kanggo sesumbar lendo pumi kuncing kumalu do kundur ketum
Tumindak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Wonten dawuh sinuwun. Ngawi sangganing para wadyabala. Kewareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung salukat katun barat Cemadung dawuh diweji. Nggih. Saperangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jendhok kendhani kono dantanang mal kepara kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ingkang patuna palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ora ana kejaba mung atmajaning Kruh Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Kruh Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula aja mbok kendhene umur dandan kepara kencana dina samengko ketapno para wadyabala. Kawinan bumi angus garang kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nuwun ngestaken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora ngono magawe gelari rawang sapa ana satra kanthet ngeyayet bringo sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa aran iki wadyabala andaning Prabu Panggulan Jagat dasar para nyata sapa lho dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra dasar para nyata kowe sapa Senopati Ndrawati Raden Haryostyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganeng negaraku dadi srana waluyaning projeng Bata Sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babu Rawa wani ora sing tawedeni apamu lena pangen tebak dadamu kene marganing patimu singa lena prapteng lalis menggung Prawara Kendra. Oh.
cocok tumbak jebol dadang mati. Out. Hai. Ah. Aduh. Ah. Aduh. Woi. Wah. Hai. Wah. Ya. Oh. Oi. Woi lah dah. Panos maning jajalan sukertaning bauna iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mbok siji maju bareng mara leganing atiku. Soy Raden Setyaki dasar Puranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarimbak. Iso boyong Semar Badranaya.
lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye iso nglangkahi kuwandaning Setyaki sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggolan Jagat kelakon penjagamu rasah kukian bepanggal kene margani pati walat sambat ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbang kepong loro saudon telu surwan ayo iki Prabu Panggolan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa Den Ndara Setyaki wongmu Ndara sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak oh ngisin-isinke ora sembadane maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok ndur ora eling Purwadasira niku rak cara kula isin wongmu Den Setyaki tinunun kadanira wirang tumandang Setyaniku karwanira Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling wah Ndara Werku Dara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kadohan crurut jelek dindleki sirahe ratune mau nggih mati apa ora mboten ngerti wong waduh mati aku Ndara Werku Dara mlayu mriko nututi Purapati nduga ngono yen perlu dikrubutak krubute karo Kakang Mas Yodipati pun monggo mawon watone ngkarang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula nderek terus yo Raden Werkudara sing mau tak takokke karo Semar Badranaya dasar Baranyata Prabu Panggolan Jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki ayo semingkira kowe aja bakal mboyong karo Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu kowe semingkira piye semingkir yo aku gelem semingkir watone iso mboyong karo Semar Badranaya sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggolan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangka oh mati pecah aja apake Gong tamut ndase ratu kok gragas sapa-sapa dicokot Ndara Werkudara dikapake aku weruh terus ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndur mak cekel nggon gulu Ndara Bratasena nganti ora eling dilingke Gong gah
Kok mau? Iki nek delengke ora eling terus nothok. Mbok wis rasa ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglithakne cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe bener Bagong. Bagaimana? Oh, ya aku sapal. Wong perang ki malah dielingke kaget terus ning ngarepe kowe terus prek ngono lho. Aku wis sapal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, estasikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku lek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nata ndasku nang Padukan Karangkandel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus ta kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku tak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sowo sing padha karo kowe? Petro apa aku? Petro. Masa karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh, iya. Iya, dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, ponokawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Lho sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikmu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Iya Gong, ora mempan lekku. Anu kono makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo atu tangkeping bojo antahan bau. Menungso ratatanan kekuatane ngedap bibiyo ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek sumrepet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat.
Ayo, amok lekane iki. Kena pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit bondo tangane krincung sikile leboke pakun jalan si Werkudara. Iya. Ndak sawangska kadohan adyan aku durung tau tepung. Nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus. Kaya teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Walang. Tiban pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka. Alah dalan adyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana. Ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakun jalan tatekke siji karo kadang itu. Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rana Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu sakulon Werkudara Putune Janaka ing tak rangket. Ingin padha tak bondo, tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Lengking saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Jun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo leboke pakun jalan Puntadewa.
mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangaksami nggih. Yo, eneng ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karangkadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki eneng ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sya Prabu Baladewa. Yo piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Itu madaan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis napa? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging Painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Painah ora. Sing apik lho. Hah? Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis lanat. Gugu karepe dhewe Petrus Wingkra ratune tak golekane tak ajare legane ati. Ning mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Lho. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Kapaske moto entuk pipi. Oh ketegelen kowe kok ngepaske moto kuwi. Men ra kan. Hati-hati ya Gong, muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya Den. Ngatos-atos Ndara. Narendra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu. Urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa. Kaya kilat kesit pindha tadhe rarat sukertaning bawana. Wah menungsa licik kowe Panggulan Jagat. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu, kowe nyentoke pusaka ana dadaning Baladewa ya mrene ya ya berat jueng-jueng kuandamu Den Ndara kan riyen Den. Petruk ngopo Petruk? Petruk ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi?
jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggodo, anggura. Ngarani anggura kok anggodo iki munyuk kok. Sing riwu-riwu lho, ha iya kae anggura. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Panah, selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhani ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilon ora lho? Nggawa. Pengilon ngotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangani ning sandal e. Oh. Nang ana wong wedok tak ngeki sore nang. Nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den, sampean mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku tadi kaya ngene iki piye Petro? Lho dhewe ya ora ngerti. Sampeyan geng-geng panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, kula dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan to. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak ndasmu, mudhar ora. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus ki apa? Ora usah dijelaske, enggak malah butuh wektu. Ngeten mawon. Piye, Tru? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulung ana wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wulan wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegek-gegek sadulita mel Semar mati aku. Aku tulung ana Semar, aku tulung ana. Semar piye kahanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih. Ning enten syarate. Syarate opo?
Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kali panggolan jagat. Nek sampeyan iso nemokke, iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka, kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petruk piye. Nggih niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki mang goleki temu didurunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk Nalagaring Bagong supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Saguh mboten? Yo, aku saguh. Nek pun saguh, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka ta Manendra. Iya. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petruk aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke semanu napa macan. Ya sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesan. Kro, tetep kudu ditutukke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku? Nek mboten kelem nutukke. Nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih pun kondur mawon teng Mandura. Mboten sanggoleki Ndara Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Matlangening kalangwan aklar pandan moncar tinolir kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga yen to pancen kaya mengkono ayo Nalagaring Petruk Bagong goleki meneh menyang endi papan jenenge para Pandhawa ngene iki mlebu teng pakunjaran. Monggo Gus kula derekaken monggo Den. Utawa Pandhawa tata Katiwisraya.
Marikoten prayitna semoriris semoriris eko balik om bukulun kula ingkang sowan iya Ismaya ulun wis mangerteni kita ing ngabiyantara ning ngarsa ulun bayana parigawe apa Semar. Kula niku namung badhe nanjihaken ing atasipun kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dhateng pun Semar nanging ngembet dhateng punden kula para Pandhawa. Semar yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kalawan para Pandhawa. Panakawan kuwi tetunggalan kelawan para Pandhawa. Mula kang sanga kuwi Semar, Pandhawa kudu wal saka bebaya, ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra Sabrang ingkang sowan ana ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel, yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggolan Jagat, yakti kita bakal ngerti sapa ta sejatine ingkang wis wani nggiri godha nglawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton liraken canging risang mawe gandrung. Lah lajeng anggen kula saged ngrampungaken kita aja pisah lawan Nata Ndrawati. Sabab Nata Ndrawati ku jangganing Pandhawa, kita minangka dadi pamomonging Pandhawa. Loro-loro kudu manunggal dadi sawiji. Mara kita enggal mudhuna ning jagat golek ana Nata Ndrawati, sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungso ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit ulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Ndrawati, yo Kyai Semar. Karang Kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok.
Mergo aku wis ngerti ora ana ingkang bakal bisa ngasurake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sangase Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadang tumandu dhateng kas Karang Kadempel. Sabanjure panjenengan iki kudu sing ngrampunke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa Ndara. Renos mubang wangaruna kadinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pene panca nalika semanten Pandhawa kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasat meripat datan wonten ing nganuk wonten mriki papan drenging para Pandhawa praptaning Sardula. Petro wonten dawuh den dina samengko wis kecandhak menyang endi dununge para Pandhawa. Sampeyan kok ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun? Biyen ditonton nganggo netra Waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat meripat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepundhen Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe iso ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi Aduh Yai Koko Prabu ngaturaken panuwun dene Paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang Paduka. Anggen kula anggembudidaya supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangeh kula badhe wangsul kados wingi. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Ya, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Ya, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Iki Kyai Kresna, Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Wah, dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karang Kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun
Kyai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa Dene Janaka supados kadherekaken wangsul utawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Siadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya nalendra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, Kyai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Koko Prabu. Weruh Semar. Kondange kowe wong waskita, kondange kowe wong awas. Kondange kowe wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane, kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjaga kono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Oh, edan. Wah, panus maning jajalan. Lah kok dadi diapusi ya? Semar arep tak pateni wujute sumping lombok abang cetha gawean amuk legane ati ku. Ya. Wong ireng takon karo aku Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggolan Jagat yo. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati Karang Kadempel. Sing isih ming nata ndara watu jadamu kowe. Manungsa ora tatanan nggugu arepe dhewe. Ngina karo Prabu Panggolan Jagat. Clorong Candra Wirayang. Wah, mbuh sakenane sapa iki? Wah! Bedhek ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekel. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lah kok dadi panahku dicane. Waduh. Wah, edan pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to? Yo. Candra Wirayang nyo tak balekke. Ayo.
nggijahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika semanten Yana Ayu Baskara Timangsa Sirna Margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Woi! Katoban. Woi! Ah! Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kantruk. Tobat. Kakang Semar. Biung piye iki lha kok dadi cabar ing gawe. Sabar ya kala sabar. Tak temu nggih karo sing kawogan, kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala sepatus kula pados tedha. Monggo nyakanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Terus aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten sepatus kula gambelanipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. Apa Semar wae tak pangane kok sik kok kala war mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Betahe Durga jak bali. Jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak. Gawe patring punden ku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula Karang Kadempel, gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Tobat. Digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Wadya balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nangka kene kumbala geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit ya, nyuwun pamit. Wah, satriya gagah Barakuda. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gustiku lang tak kedhepake belani aku. Madangi jagato mungo-mungo sak pucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
Den sedaya pun ketingal padhang kutha rencana ing badhe ngganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir awi tetunggalan manunggal Naya Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa ya Semar purnaning gati Sura Sudrajane ingkang retsa brasta kami olah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara